sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Laqad anzalna, teman-teman nurunakan isun, maringi isun ilaikum maring sira kabeh ya ma'syara Quraisy, golongane wong Quraisy. Isun nurunakan kitaban ing kitab Quran fihi kang tetep ing dalam kitab opo zikrukum bahasa sira pituture sira li'annahu krana kitab niku bilughatikum kelawan bahasa sira yani bahasa Arab. Afala taqilun anatah masih ora paham bae sira. Fatu'minuna bih mangkatoli iman sira bihining Quran sebab omong Arab. Agama diterangaken omong Jawa sebab kang rongokaken wong Jawa ambiran Jawa. Wis omong Jawa ku masih beli ngerti baik ya beli Jawa. Apa beli Jawa kok? Lo kan anak wong ku diterangkan kan ku meneng bae wong beli Jawa. Beli Jawa. Artinya beli paham. Wis nganggo omong Jawa masih beli paham bae. Sampai wis ngerti masih beli paham bae. Ngerti sih ngerti lamun ditakoni kan. Rukune Islam pira? 5. Rukune iman pira? 6. Apa-apa kin. Salat anak pira macam, anak semeni macam, anak kang wajib, anak kang sunnah, sunnah dibagi, anak kang sunnah muakkad, anak kang sunnah ghairu muakkad, anak kang sunnah awan bengi uwan. Terangaken kabeh, ngerti kin pirang rakaat, semono rakaat, tasbih semono rakaat, maca tasbih 300. Yo. Ente lo kan nglakoni durung. Kun kok ngerti kan. Nah. Wa musrifin
leluwian lakune sampai ngeliwati batas. Ari wong ngelakoni ku ana watese bakal ngeliwati wates arane leluwian. Galeng ku nopok sawah ku ana galenge macune sampai sebelah kanane galem leluwian ngeliwati galeng. Segala-gala ilmu genarik merembet nengkang dudu-dudu leluwian niku. Kabeh niki ning dunya ana galenge. Urip ana galenge, ngomong ana galenge, meneng ana galenge menengku. Aja sampai arep ana wong keceblos beli ngomong. Ya sirah. Si kudu ngomong, Mas niku wonten blumbang kon. Aja kena jadi wong meneng bae. Qala wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Niki kang paling dikhawatirkan. Wa kam qasamna lan pirang-pirang sejumlah akeh. Qasamna maknane ahlakna, ngancuraken isun min qaryatin saking siji kampung ay ahliha penduduk kampung kanat kang ana penduduk iku zalimatan pada gawe kaniaya nganiaya ning wong sejen lan nganiaya ning awak dewek au kafirotan atawa kafir dihancur kaya kaum Nabi Nuh. Kaum Nabi Nuh didangdananane angel, otake bener, atine rusak. Atine bener, otake rusak. Atine bener, otake bener, badane rusak. Angel didangdananane. Baka mobil didangdanane wis angel, diapakaken? Dipreteli, didol onder deal, dijual, diilangaken. Wa ansa'na lan isun gawe maning ba'daha sawise hancure kampung lan penduduke kauman ing wong akeh akhirin gawe kang anyar maning. Tuh ya. Baka wis angel didangdananane wis kongkon mati kabeh ganti wong anyar. Zamane Nabi Nuh ning riku wong kelelep kabeh cuma sisae 41 katut Nabi Nuh. Nikin ki bibit anyar, bibit unggul. Kang masih kena didangdani atau kang wutuh sejene rusak mati kabeh ganti wong anyar. Zaman kini wong wutuhe bae rusak, wong wutuhe bae rusak, wong benere bae gelem beli bener, apa maning wong beli bener kongkon bener, wong benere bae kongkon ngelakoni bener ku beli kebeneran. Kayak kula sampean wong bener ora ya, indah-indah iku ya beli wong bener. Toli bengi tangi beli sholat tahajud, sholat ambiran apa? Terus terang bae ambiran apa biasa ya? Ambiran rezeki gengser, bisa bayar utang. Kun ku wong bener kun ku sletote kumono.
boten lillahi ta'ala njaluk apa? Njaluk kaya kang dijaluk Kanjeng Nabi. Wis konon wae enak becong. Apa sih mbu beli weru pokoknya njaluk kang dijaluk ning Kanjeng Nabi. Pun kula kan kewedin mau Kanjeng Nabi beli sugih, kok kita beli sugih banding. Beli gelem. Kinki wong bener. Wong bener ngelakoni bener kang beli katon ku ana. Beli salah tapi beli bagus. Sebab menehe wutuhe niru ning Kanjeng Nabi, donge dieseni isi sejen. Itu orang bener. Kang mengkonon ku dianggap masih mending. Apa maning wong beli bener pulane ngati-hati nyalahaken wong salah sebab kang bener geding melu salah. Itu tidak benar itu. Ngelakoni anu-anu tidak benar itu. Hari ente bener beli. Nah, kuduana bisikan mengkonone ku dewekan. Jadi ente wong bener. Hari lagi kan tangi bengi medang bae beli sembayang bener beli. Ya beli bener, jadi ente juga wong beli bener ya. Ngomong dewek. Sebab bakal dila nasihati ning wong lokane nyelekit. Nacak dinasihati dewek nyelekit beli. Niku arane tafakur. Mawas diri. Jadi bocah zaman kin self koreksi. Onon beli gaya. فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذًا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لَا تَرْكُضُوا وَارْجِعُوا إِلَى مَا أُتْرِفْتُمْ فِيهِ وَمَسَاكِنُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَسْأَلُونَ. Falamma ahassu barang tetkalane wis ngrasakaken wong kafir baksana ing siksaisun aisya'ara tegese weruh sapa ahlul qaryati ahli negara kang beli nurut ning nabi ngrasakaken bil ihlaki kelawan dihancur idan nalika iku wong kafir minha saking napa niku kampung niku penduduk niku yarkudun pada Melayu nalika siksa teka pada Melayu musri'in hale buru-buru keras faqalat lahumul malaikatu mangkang ngucap ning wong kafir nalika Melayu sing siksane Allah istizaan karena ngewelehaken la tarkudu aja Melayu onon je mengko ning akhirat langka wong beli iman ku iman termasuk kang ning dunia kafir mengko ning kana iman nalikane siksa teka Melayu jare malaikat aja pada Melayu warji'u balik maning ila ma utriftum maring barang kang sira diparingi nikmat bengian ning dunya nu'imtum tinggalem wa masakinukum lan balik maning siraning tempat ira la'allakum tas'alun menawa siraiku pada ditakeni maknane tus'alun syai'an swiji-wiji min dunyakum saking tentang urip uraning dunya alal adati ingatase kebiasaanane urip ning dunya kepriben bakal ditakoni kabeh boten wonten siji perbuatan kang boten bakal ditakoni
Melayu mong ditakoni arep melayu ngendi? Nyungan wisa jroning buwi je melayu. Ya oli tembok kang akhirnya kecandak. Beli susah dicandak mana aja pada melayu mengkogen balik dewek ning tempat hisab. Qalu pada jawab, ya wailana inna kunna zalimin. Ya litanbih wailana duh cilakaisun. Waten. Ya wailana duh isun ki cilaka. Inna kunna zalimin sebab inna setune isun kunna iku ana isun iku zalimina bil kufri isun lagi ning dunyane kafir. Ku cilaka nemen nyongan bengiene ku isune lagi ning dunya beli bener sih koten. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Fama zalat mangka beli mandeg-mandeg apa tilkal kalimatu mengkono-mengkono ucapan do nyelang sa teman cilaka mengkenen si cilaka koten terus ucapan mengkoten niku dakwahum sesambate wong akeh yad'una biha kelawan cilaka wa yuraddiduna halan embolan baleni ning ucapan niku terus hatta ja'alnaha hasida sehingga isun dadekaken ning wong kang lagi ning dunyae beli percaya ning nabi hasidan iku kaya kang tanduran pari kang dipaneni kazar'il mahsud kaya pari kang ditaneni bil manajil kelawan ani-ani biangkutilu kelawan nyenta pada dipateni wong akeh bisaifi kelawan pedang khamidin hale pada mati mayitin pada mati kahumudin nari kaya asep penggeni idza tufiat tatkalane dipateni opo geni. Dadi ku kang sambat-sambat mongkonku suwe-suwe brek mati kabeh. Peragat beli ning akhirat mati boten urip maning siksa maning mati maning terus begitu. Wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda wa ma bainahuma la'ibin. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. وما خلقنا السماء والله أعلم. Udah di kesimpulanane ning zaman sakniki wis memper-mempere kaya memper. Mila kita umat Islame kudu akeh njaluk pangapura ning Allah kanggo kita lan kanggo umat Islam. Doa apa ba ini kaya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin. Bolak-balik pun bagian kentongan waktu. Artinya farij mugi ngupai jalan metu alal muslimin ingat ase kerupekane wong Islam kabeh beli nganggo wates.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika